kalih. Niku sing dilirikke Dik Jesi mawon iki. Yen pangapunten Dik Jesi. Oh, sing dilirik mawon iki wau. Yuh jen piyai kok dhuwure kaya ngono ndahno kaya ngono lho. Ini penampilan dari Asli Purwantoro. Untuk berikutnya ini penampilan dari Sudut Biru. Siapakah dia petinju profesional? Sinden to kok piye to ya? Kleru lali nyun pangapunten, kleru lek nyebut niki mau. Bu Mas Menton mesem. Niki to. Menika Bu Mas Menton niki kok. Niku nggih penyanyi. Oh, ngoten. Nggih. Lho yo anak yo player kok. Ayo to. Monggo bersepati Mas Tian. Aku kon gendong kowe kon trimo menyambat. DJ Megita.